Sugeng ngrasani sedaya para warga masyarakat Demak. Wonten sonten punika kita sedaya kapanggih kaliyan paguyuban sami bareng wahyu dening Bapak Cakra Buana ingkang dipimpin dening Mas Joko Jaipong saking Laladan Purwodaya Kecamatan Tabonagung Demak ugi panasi dicek-cek dhisik ya. Inggih pakatan ketan-ketanipun saking paguyuban seni bareng Wahyu Aji Jaya. Wonten ing siang punika saking paguyuban seni bareng Wahyu Aji Jaya badhe paring pangjaranan. Sasampunipun tari jaranan mangke langsung dilajengaken nggih wonten tari. Wah, dicapok barang iki lho. Wah iki ya. Gondoryo jaranan.
aturan gimana tari jaranan. Tak dilanjutake ana tari Gondoryo. Yo. Gondoryone yo. Heeh. Sore yo. Wis wengi iki gak apa-apa ya. Sakit wae. Sawer wae sawer. Karo monggone dhewe. Heeh.
Thank you.
Sampun aturan. Kalau aturan siap baik hati, tapi baik diri. Semangat sebelum para kata. Reok Ponorogo. Wahyu Aji Boyo ingkang kolaborasi sareng kaliyan paguyuban Sri Barang Sakra Buana.
pun Sang Prabu Singebara. Sejak berapa nih kok?
terus. Yuk. Yang mau naik reok, semoga. Yang mau naik reok. Yuk, yang mau naik reok, satu lagi.
Orang komplek. Power Pak Eko. Power Pak. MC ini diaku. Kadang seluwi lho. Ini terus. Mantap ora? Mantap ora? Aku yang kebetulan. Aku yang kebetulan tadi lihat kan beda kayak. Kalau aturin dia going, nanti saya going. Ini jembatan Sedaya Morongan kan sarungnya. Yo. Orang mau ngereok ketok nih ya barengannya di tower di. Oh. Enggak apa-apa. Yo.